Ojo kok arep aku wong loro
Iya, kowe kudu minggat. Minggat. Kaya minggat. Jangan dapat ditimpak kowe. Iya, saya Arset. Ayo nangkok, ayo nangkok. Ayo mantap.
Raja Sleman Komplang. Janji nopo? Janji nopo? Oke. Jadi ku mau seling. Nang nopo penjara nggih boten. Eling-eling janji sampean. Menawi penjara saged mujutaken Widya Tripitaka kula saged nglajengaken. Mengene rene bersama Tripitaka sampun wonten tanganipun Udayana kula boten sudi duwe bojo sampean.